Sinambi sedaya para undangan katuran binarak lenggah kandhe martu-martikan ing penggali langkung rumiyin saderengipun kita badhe lumebet wonten ing salabeting adicara seni budaya tayub ala tengger langkung rumiyin kados adat saben pendak-pendak saderengipun kita sami anggelar wujuding seni budaya Jawa langkung rumiyin kita ngluhuraken sedaya para luhur ingkang sampun suwargi lumantar gendeng-gendeng minangka pambuka dumateng kadang lestaraning budaya kaperbawan kalian gendeng eling-eling kalajengaken kembang jeruk saha cokek dumateng Bapak Turiman sumangga. Gelar seni budaya tayub ala tengger. Keiring gadang-gadang gerawitan tayub campur sari lestaraning budaya ingkang dipun pimpin kalian Bapak Turiman mijil saking telatan Dwarawati Lawang Malang Jawa Timur Indonesia. Makarya sareng kalian digit multimedia setting video entertainment. Oke makarya sareng kalian Radis Audio Sound System Professional Production. Miwiti pagelaran Inggris kalenggan semangke kebarang minggas toyo ibu buwarang ngono tumuju dateng sasono pagelaran kairing jula juli bedayan so. Thank you.
ning budaya tayub campur sarine Bapak Turiman iku pimpinane. Lahir batin tepo sliro ngurmati kajate Pak Surya di mesenah sing duwe gawe. Muga lestari yo kajati. Muga lestari yo kajate kaleso ing sambi kalane. Pinara engkang sekeco amersani kesenian kulo kulo. Ya iya, ya iya, ya iya. Rinenggo sagunging pangkurmatan dumateng para rawuh sa linambaran weninging penggalih miwah meneping kalbu pepayung butirayu wani marang bebender wedi marang kanistan kandi anda basaring budi kita sedaya para pramugari kula hari kentuk dipun sarangi kalian pramugari saking Argosari Cak Antonik saha Cak Susanto dipun sesepui kalian pramugari saking Ledok Amba Pak DR kebareng ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh dumateng sedaya para undangan kakung semawana putri ingkang wus kastu minangkani serat ulemipun Bapak Suryadi Misna saha Ibu
Kita sedaya pramugari tegesipun minangka dados wakilipun Bapak Suryadi Soibu menawipun dumateng sedaya para kadang pradonggolan Ibu Waranggono kepareng badhe mratetesaken lampahing adicara wujuding seni budaya tayub ala Tengger. Wonten ing menapa to Bapak Suryadi mesna Soibu nimbali panjenengan sedaya rawuh wonten ing griya mriki. Tansanes panjenengan dipun suwuni idi pangestu lan pandonga tumraping Bapak Suryadi mesna saha keluarga agung ingkang wekdal samangke penyanyipun Bapak Suryadi mesna saha ibu ngawontenaken wilujeng entas-entas nyuwargakaken dumateng sedaya para luhur ingkang sampun suwargi. Panjenengan dipun suwuni dados saksi anggenipun Bapak Suryadi mesna ngluwari tanggung jawabipun manungsa gesang wonten ing alam dunya. Tegesipun bilih Bapak Suryadi mesna paripurna wilujengan tas-tas tanggung jawab dados putra, tanggung jawab dados putu menika sampun luar ing dinten samangkin. Ing pangajap donga panyuwun lan pamintonipun Bapak Suryadi mesna Soibu tansah sumengga wonten ing pangayunipun Gusti Hyang Widi temah saged nyuwargakaken sedaya para luhur ingkang sampun suwargi. Monggo kalih panjenenganipun Bapak Suryadi mesna Soibu wujude ulang tahun utawi ambal warsa dumateng para putra putri kinasih paring pepeling dumateng para putra lan putri kedah eling lan emut dumateng labu-labetipun tiang sepuh ingkang minangka lantaranipun para putra lair kebabar wonten ing alam donya ingkang dipun suwun mugi-mugi ngantos dumugi ing puputing jagat bilipun para putra lan para putri tansah tuhu bekti dateng wong tuwa saketa mikul dhuwur lan mendem jero tumraping derajating tiang sepuh derajating wong tuwa ya derajating para leluhur. Kebabar mekaten ibu bapak para undangan kagung putri anggenipun Bapak Suryadi mesna Soibu nimbali panjenengan sedaya rawuh wonten ing mriki. Ing salajengipun ugi Bapak Suryadi mesna Soibu nyuwun seagunging samudra pangaksami dateng panjenengan sedaya mbok menawi sepisan anggenipun paring panampi ingkang kirang kewuh, paring palenggan ingkang kirang lungguh, paring pasugatan ingkang kirang sugo nopo dene paring dedaharan ingkang kirang lawuh. Bapak Suryadi mesna Soibu namung nyuwun seagunging samudra pangaksami saking panjenengan sedaya. Panjenengan daya monggo katuran pinarak lenggah kanthi sekeca. Ing salajengipun kita lumebet wonten ing seni budaya tayub ala Tengger. Lampahipun seni tayub ala Tengger sepisan sampun rangka setunggal mangke katuraken dumateng kang menggugati Bapak Suryadi mesna Soibu dalasan para putra lan putrinipun ingkang badhe nampi sampur angka setunggal saperlu paring pakurmatan dumateng sedaya para undangan ingkang sami rawuh. Monggo kalih sampur dumawa dateng menipun tiang sepuh para sesepuh para perangkat desa terima tamu ugi para pendamping ingkang wekdal samangke sampun siap sampun samapta ing gati wontening lebeting seni budaya tayub paripurna keluarga besar para sepuh para perangkat desa sampur lumampah dateng sedaya para undangan ingkang sami rawuh. Kebabar mekaten menggaing adicara langen beksan seni budaya tayub ala Tengger ingkang badhe kita lampahi sesarengan. Kangge miwiti pagelaran kebareng minggah nampi sampur angka setunggal panjenenganipun Bapak Suryadi mesna Soibu kadherekaken kalian para putra nampi sampur angka setunggal paring pakurmatan dumateng sedaya para undangan wontene minggahipun Bapak Suryadi mesna Soibu badhe dipun papak kalian sedaya para pramugari kalian ungelipun gending gedhok
angleng. Nuwun. Oh.